Siji Puntadewa, jimat kalima sada. Kalima iku kalimah, sada iku sahat. Loro Bratasena sing kagungan kuku Pancanaka. Kuku iku maknane iki. Niki ra kuku to. Niki napa? Panca niku 5. Naka niku maknane wektu. Kuku iku maknane swarga. Sapa sing bakal mlebu swarga sing gelem nglakoni panca? Panca iku maknane 5. Naka iku wektu gelem nglakoni sembayang 5 wektu. Telu Raden Janaka. Sapa Raden Janaka? Ora ana wong sing disebut-sebut Raden Janaka nek ora duwe kaweruh. Ora duwe pengertian sing disebut-sebut Danang Jaya. Danang iku maknane weweh, Jaya iku jaduk. Wong kok iso gelem iso jaduk, iso kepenak dunyane akhirat ini gelem weweh, gelem jakat. 4-5 nang kula napa? Sedewa. Nang kula iku menang oleh ngawula. Kowe meneng ngawulane Gusti Allah. Sedewa wis dadi dewa.